Sabdo winedar ing dinten menika Ahad gangsal Oktober 2020 kanthi jejer dadi tulodo. Saking waosan Alkitab kalih Timotius bab 1 ayat gangsal. Amarga aku kelingan marang pracayamu kang tulus ikhlas, ya iku pracaya kang wiwitane dumunung ana ing embahmu putri Lois lan ibumu Eunike. Lan aku yakin iku iya dumunung ana ing kowe. Awan iku sakrampunge saka gereja Pak Wiryo sakbrayat resik-resik omah. Trisno jujungi bantal, guling, lan kasur digawa menyang jaba supaya kena srengenge. Dene Mbak Yu karo ibune Trisno padha nyapu njero omah. Pak Wiryo ngresiki pekarangan jaba. Sak rampunge resik-resik sinambi nyeruput teh anget, Pak Wiryo ngendika. Saben-saben awake dhewe mesti nindakake sing kaya mangkene. Sepisan njaga omah resik, ateges ngadohake lara. Kaping pindhone supaya kowe duwe pakulinan mangkene. Dadi besok nek wis padha brayat lan omah dhewe-dhewe padha kulino urip resik lan sehat. Aja nganti bisane mung mangan, turu, utawa dolanan sak senenge dhewe. Ing seratipun ingkang katujukaken dhateng Timotius, Rasul Paulus nedahaken bab anggenipun Lois embahipun lan Eunike biyungipun sampun budidaya kanthi temen supados Timotius nggadahi kapitadosan ingkang kiyat. Pambudidaya ingkang katindakaken temtunipun boten namung piwulang, nanging mestinipun ugi patuladan. Pambudidaya ingkang katindakaken boten ngloho. Katitik anggenipun Timotius kapiji nindakaken ayahan peladosan martosaken kabar kabingahan dhateng sesami. Samenika nalika lumebet ing wulan brayat, pasamuan sami katimbalan supados temen ndedonga lan makarya. Kalih bab menika wigati tumrap gesanging tiyang pitados awit lumantar ndedonga manungsa badhe sangsaya celak kalian Gusti Allah. Lan manungsa ngudi kacekapaning kabetahan lumantar makarya. Kasunyatan samangke kathah tiyang ingkang kepengin pikantuk kasil ingkang kathah nanging boten purun temen nyambut damel. Langkung-langkung lare sakmenika remenipun anteng jinglengi HP ngantos ngliwuaken tanggal jawabipun. Sae ing babagan pasinaon, mekaten ugi ing olah karohanen. Mila samangke tiyang sepuh nggadahi ayahan wigati. Inggih menika mbangun pakulinan temen ndedonga lan makarya dhateng para putra. Boten namung cekap kawulangaken, nanging langkung prayogi menawi saged katuladakaken.